Kaling-kalingan mahjub sopo ibnu ibni akhin sopo ibnu ibni akhin anak lanang anak langit dulur lanang li abawen krono tunggal bapak ibu mahjub
bibni akhin kan wis cedhak. Bibni akhin kelawan anak lanange dulur lanang sing li abin krana tunggal bapak. Li annahu krana stune ibnu akhin iku akrabu luweh parek minhu luweh cedhek parek minhu tinimbang ibni ibni akhin. Wa banatul ibni lan mahjub sapa banatul ibni bibnin kelawan anak lanang au bintaini utawa kelawan anak wadon loro faaksara mongko haliluwa akeh dua anak perempuan wadon lebih lil mayiti kedune mayit dengan catatan ilam yu asib lamun ora ngasobahaken nggih. Kalau ada apa niku berarti ibnul ibni nggih. Ilam yu asib lamun ora ngasobahaken sapa akhun dulur lanang au ibnu amin utawa anake paman. Pain usibat lamun den asobaken sopo iwau banatul ibni biro-biro anak wadone anak lanang bihi kelawan akhin au ibna amin kalau diasobakan oleh akhun atau ibnu amin yu akhodat akhodat mungko kena ngalap atau ngambil sopo banat banatul ibni ma'ahu sartani akhin au ibni amin al-baki ing perkoro kang turah na'ono asobai ba'da sulu sail bintaini sa'usi bagian rong perteloni anak wadon luru atau lebih bitak sibi ngalap bitak sibi kelawan den asobahakan di bagiannya asobah wal akhwatu lan mahjub sopo piro piro dulur wadon jadi lebih dari dua ya akhwat li abin krono tunggal bapak mahjub bi ukhtaini kelawan dulur wadon loro sing li abawaini meskipun dua tapi li abawain faaksaro mongko haliluwe akeh illa ayyakuna angin to'ono iku ma'ahuna sartani akhwat li'ab sopo sing ono dakarun wong lanang berarti napa ikhwah bila-bila dulur lanang li'ab sopo dakarun wong lanang na ono sedulure akhunnya li'ab ya jadi lebih beberapa akhun li'ab ma'ahuna sartani akhwat sopo dakarun fayu asibunulinga sobakan sopo dakar hunna ing akhwat wayah jubna lan mahjub sopo akhwat male aidon hale male koyo yah jubnal akhwat niku bi uhtin kelawan dulur wadon siji nggih siji nggih tetep mahjub sami li abawaini krana tunggal bapak ibu tapi ma'aha iku sartane uhtun nah, jadi meskipun saudara satu tapi masih punya anak mayitnya punya anak perempuan maha iku sartane uhtun bintun ute anak wadon atau paling tidak bawahnya lagi au bintupnen utawa anak wadone anak lanang pun didek wa'lam lanura siro yen anak ibnal ibni setune anak lanang nge statusnya iku kal ibni koyo anak lanang ila anahu ila annahu angin stune ibnul ibni iku laisa orono iku lahu keduwine ibnul ibni iku laisa orono iku lahu keduwine ibnul ibni iwau
Ma'al binti sartane anak wadon opo sing ora ana mislaha rong padane bagian dua kali ini. Opo mislaha rong padane bintun. Ya, cuman dalam masalah di sini ibnun itu ya tidak mengambil dua dari bagiannya perempuan. Jadi misalnya wedok sak kenapa gendong lanang sak pikul orang wadon. Wal jadatu tembah wedok iku kal umi madani um illa annaha angin sedunia jadah iku latarisu ora bisa mare sopo jadah asulu saing sepertelon wala sulu salbagi lan ora ing maris sepertelone. Nah, sepertelone perkara kanggeri kang sisa setelah diambil bagian pasti ini. Sumpel fardua balik utai fardune jadah bagian pastine jadah daiman indlem selawase iku asudusu. Jadi bagian mbah wedok selamanya itu seperenam. Wajadu taimbah iku kal api madani bapak ila anau anis dunijat ya iku layah jubu ora bisa ngaling-ngalingi ora bisa mahjubaken atau ngaling-ngalingi sapa jat al ikhwata ing pira-pira dulur lanang sing li abawaini. Jadi dua lebih ini li abawaini krana tunggal bapak ibu auli abin uta krana tunggal bapak tok. Wa bintul ibni utai anak wadon anak lanang iku kal binti madani anak wadon ila anahangi istuni bintul ibni iku tahjubu kaling-kalingan atau mahjub sopo bintul ibni bil ibni kelawan anak lanang otomatis ni. Wal aku te dulur lanang li abin krono tunggal bapak tok iku kal akhi madani dulur lanang li abawaini krono tunggal bapak ibu ila anna wong istune ahli ab iku laisa ora ana iku lahu keduwene ahli ab ma'al ukhti bareng-bareng sartane dulur wadon li abawen apa sing ora ana mislaha rong padane ukhton li abawen apa mislaha bagian rong padane dua kali lipat rong padane ukhton li abawain niku. Wa maute perkara tirkah sing padula kang tura apa maminat tirkati saking bondo tinggalene mayit aman saking wong ya sisa dari orang-orang yang mempunyai bagian pasti lahu kang iku tetep keduwene man fardun utai bagian pasti fardun min ashabil furudi kang tetep saking piro-piro wong kang duweni piro-piro bagian pasti ya tujuh dan piro sepuluh nge kemarin yang punya bagian pasti awil kulu utawi utawa skabene kulu dirka tegesi utawi skabene dirka. Kalau tadi sisa setelah dibagi orang-orang yang mendapatkan bagian pasti setengah seprapat, seperenam kok isi tura ay kulu dirka utawi skabene dirka ilam yakun lamun orano ikulahu keduwine mayit ni apa sapa sing ora ana dufardin wong kang duweni bagian pasti. Jadi ahli waris ndak ada yang mendapatkan bagian pasti. Maka seluruhnya ini untung kalau ndak ada ahli warisnya ya dapat langsung asoba. Sisa asoba. Wa ma utawil kullu iku li asobatin keduweni waris asoba. Jadi sisa atau seluruh harta tirkah kalau tidak ada orang yang punya bagian pasti maka diberikan kepada waris asobah.
Wadah sekutulan gugur otomatis sopa asoba indal istighroki nalikane entek dirga wis ditung-itung asoba ditulis ternyata kok entek pas bagiannya ora umpan wis gugur otomatis ora entuk wis diciprati mbok dikebir sithik-sithik wis kadung ditulis entek ngoten lho jadi otomatis gugur indal istighrok. Waya uti asoba, asoba iku sapa ae? Siji iku ibnun. Ya. Ibnun karena ditegen pasti. Bapak daunuli iku sakuse ibnun, ibnuhu tawi anak lanange ibnun. Wa in sapula senajan sok sak pengisor sapa ibnuhu. Dadi ibnun ibnin. Siji pemeloro fa'abun nuli bapak. Fa'abu nuri bapake bapak mbah wain ala sakna jan sak pendhuwur yud abu abi abin yud nomor telu jiloro telu papat nomor papat fa'ahun nuli dulur lanang saudara mayit li abawaini krono tunggal bapak ibu wa'ahun lan dulur lanang sing li abin krono tunggal bapak tok. Terus wabanu huma nuli anake ahon li abawin lan ahon li ab kadalika halika mengkono-mengkono urut kadalika halika mengkono-mengkono urut karpe fayukot damu ibnul ahi li abawin ala ibnil ahsing li abin jadi didahulukan anaknya saudara laki-laki yang tunggal bapak itu daripada saudara apa anaknya saudara laki-laki yang hanya tunggal abdok tunggal bapak tok. Terus Pak Amun nuli paman niku nggih asoba li abawa ini krana tunggal bapak ibu ya fali abin nuli amli ab Wabanu huma nuli piro-piro anake amun li abawen lan amli ab kadalika halikom kono urut malih podo jadi urute li abawen si baru kalau tidak ada li abawen li ab huma banu hu nuli piro-piro anake banu huma summa amul jadi nuli pamane mbah summa banuhu nuli piro-piro anake amul jad wa kadalan sak teruse kuli terus ana entraono nggih pun ya niku asoba serano blas nggih pun kembali ke kas negara atau bedul mal dirkahnya bapak da asobati nasab wa kadalan sak terusi sak banjuri dikuli isi kabeh osi ono porak banuhu mengisor mana ono porak fabakda asobati nasabilan iku sak usi waris asoba saking nasab nge. Yang pertama arba nasab terus kuli malih asobah dari selain nasab asobatu wala utawi asobah saking waris wala jadi ono hamba nge, dimerdekakan terus merdeka kok mati nge. Mati meninggalkan tirka tidak ada ahli warisnya yang ada hanya asobah itu namanya asobatul wala nge. Dari sisi pemerdekaan tadi wawa utai asobatul wala siapa saja iku muktikun wong kang merdekaaken niki bagiannya asobah dakaron podoku lanang kana utendo sopo muktik Aun saute wadon berarti muktiko. Bapak dal muktiki iku sak musim muktik. Dukuru asobatihi utai lanange waris asobai muktik. Jadi setelah orang berdekakan yaitu waris asobah dari muktik. Duna isasim dudu piro-piro wadoni asobatihi ini. Jadi kalau laki-laki masih ada asobah, tapi kalau perempuan, tidak.
ora oleh wasoba. Wayu akhirulan den akhiraken sik. Wayu akhirulan den akhiraken huna kene-kene panggonan waris walake. Ya, kalau dalam masalah urusan waris walak, sapa sing den akhiraken al jadumba. Anil ahi andoh saking dulur lanang. Jadi menang ah sik. Wa benihi lan anak lanange ah. Terus pamuktikul muktik nuli wong kang merdekaken, wong kang merdekaken muktikul muktik. Terus baru paso badung li waris asobae muktikul muktik. Niku urutane jat keri dewi andikan ada. Walawis tamaa mongko lamun dadi kumpul sapa banuna pira-pira anak lanang. Jadi mayit ninggalke anak laki tiga misalnya, wabana donan anak wedok telu misalnya, au ikhwadon to pira-pira sedulur saudara laki-laki tiga, wa akhawadon lan pira-pira dulur wadon ge tiga, ya fatir kadung mongko te bondo tinggalan mayit iku lahum keduwene kabeh niku banun bintun ya gampang ora usah ditung langsung lidzakari asobah kabeh kan. Labanat diasobahkan oleh Ibnun kan asobah bilwair lidakari carane ku lidakari misalnya telu berarti kan songo sing lanang juku loro sing wedok juku siji ngeten mawa siji loro telu lidzakari iku tetep kedune wong lanang mislu khadin unsaya ini utawi padane bagiane wong wadon loro wa fudila lan den utamaaken dalam masalah kasus tadi kok laki-laki diutamakan alias ngambil dua niku lho wa fudila lan den utamaaken sapa adzakaru wong lanang ay alal unsa bidzalika kelan mengkono ahdi misli hadil unsayen yu bidzalika kelan mengkono ahdi misli hadil unsayen nopo diutamake lihtisosi krono tertentu nindakar nge khusus biluzumi makelawan tetepi perkoro sing layal zamu kang ora tetep opoma al unsa ya wajib keno biluzumi ma sebab wajibe perkoro sing layal zamu kang ora wajib opoma al unsa ing wong wadon napa kok juku loro soale wong lanang itu banyak kewajiban-kewajiban ya di mana perempuan tidak diwajibkan ngoten. Napa niku minal jihadi nyatane jihad lanang wajib itu ora kan wa ghairihi lan liyane jihad wa ghairihi lan liyane jihad meskipun sudah emansipasi wanita ya mungkin meskipun toh banyak wanita lebih kendel lebih ampuh lebih kuat daripada laki-laki tetap ini tidak wajib wawala dubnin saiki utawi anak-anak lanang statusiku kawalatin koyo anak wa akhun uti dulur lanang li abin krono tunggal bapak tok iku kaahin kaya dulur lanang li abawaini krono tunggal bapak ibu podo-podo fima inglem perkoro dukiro kang wasdin tutur opo ma'ai nadiri madukin filbanin ma'al banat wal ikhwah ma'al akhwat dan seterusnya karpe fa'idat sama waladul ibni ma'unsa nge fidaro jadi berarti bintul ibni nge gampangane atau uhtihi au bintu amatihi karo ibnu amihi ini kumpul ya ini gampang podo lidzakari mislu hadil unsayen itu ya lanang sak pikul wedok sak gendong pikul kan ngarep buri
sak gendong buri tok siji kan wonten karepe cara Jawa. Bima indlem perkara bekira kang wis ditutur apa ma bon faslun ihada faslun fi bayani usulil masaili, ini cara mengambil asal masalah ing dalem kang tetep dimertelaken pira-pira asal masalah aslul masalah diutai asal masalah nggih. Iku ada dulu usi yang pertama diambil dari ada dulu us jumlah kepala. Iku ada dulu usi wilangane piro-piro sira. Ingkanat lamun ono sopo alwarosatu ahli waris ono iku asobatin piro-piro waris asobah. Contone asobah kabeh kasalah sati banina kaya jenis telu piro-piro anak lanang au akma menudur telu piro-piro paman gih. Kalau laki-laki kabeh benak tiga ngambil kepalane tiga fasluha mongkoti asal masalah iku salah satu telu tiga paman tiga anak-anak maka asal masalahnya tiga. Wakut dirolan den paringi den kira-kira akan atau den bagi pasti sapa ada karu wong lanang siji niku dikira-kirakan unsaya ini ing wadon loro. Jadi kalau laki-laki niku dua kepalanya atas bawah wedok siji. Ini sama alamun kumpul sapa dakar lan unsa niku ai asinfani tegesi pandan loro laki-laki dan perempuan nanti kan ada satu laki-laki satu perempuan sama-sama asobah gih masalahnya tiga sama laki-laki dua perempuan satu min nasabin saking tunggal nasab kok oh, pas fafi ibnin mongko iku tetep ing dalam anak lanang wa binten lan anak wadon yuk samuden bagi apa al matruku bondo kang den tinggalaken mayit dibagi ala salah satin ing atase telu asal masalah telu lil ibni iku keduwene anak lanang isnani utawi loro walil bintilan iku keduwene anak wadon wahidun utawi siji wa makharijul furudi tenggon metune pira-pira bagian pasti iku isnani loro wa salasadon lan telu wa arbadon. Jadi makharijul furud ya tempat keluarnya bagian pasti yang dibuat asal masalah ini ada dua isnani terus wa salasadon tiga wa arbadon lan papat wa sitadon lan enam nomor lima wa samaniyatun lan wolu wa isna asyarolan rolas nempidu arbaatun lan papat wa isluna lan rombuluh niki maksimal kok kurang nanti aw dinaikkan nih. Jadi maksimal 24 jadi 2 asal masalah 3, 4, 6, 8, 12 24 ini maksimal kok kurang nanti diaulkan diunggah nih asal masalah baingkana lamun ono iku fil masalah di masalah sopo sing ono pardoni bagian pesti luru ya. Jadi dalam mayit meninggalkan ahli waris ada dua orang yang mendapatkan bagian pasti faksara mongko halilu akeh dua atau lebih ya utufiya mongko den alaf cukup inda damasulil makhrajaini nalikane padan binadane gon metu loro nggih bi ahadi maklawan salah sijine fardaini niku contone misale kanisfaini koyo dene separo loro padha entuk separone fi mas'alati zaujin ing dalem mas'alai bojo lanang wa ukhtin lan dulur wadon kan padha-padha separone entuke kan berarti cukup diambil salah satu yaitu asal mas'alahnya dua tentu kan tak masuk
sama. Wahia mengkotawi asal masalah, niku asal masalah iku minal isnaini saking loro. Jadi asal male loro. Sing apik niku ali dibuat. Fahia minis naini saking loro. Niku kalau mu masalah wa inda tadakhulihima lan ing dalem nalikane panjing pinanjingane perduloro nggih atau makhraj ini kena saling manjing pasuk panjing pinanjingane makhraj ini mawon nggon metu loro bi aksarihima nggih. Ya diambil asal masalah biaksari makelan luwe ake-ake makhrojen itu misalnya ngajen kasudusin karpe wasulusin lan sepertelu tadakhul itu yang kecil bisa menghabiskan yang besar 6 kurangi 3 sih biro 3 kurangi 3 lagi habis kan ini tadakhul ya bagian 1/6 dan 1/3 fi mas'alati ummi wala apa fi mas'alati ummin ing dalam mas'alah ibu wa waladaiha lan anak lorone wa akhin lan dulur lanang li abawaini au li abin fahiya mongkote mas'alah iku min sitatin diambil sing gedhi. Ini kalau tadakhul. Jadi asal masalah 6, 1/6 6 nggih 1. 1/3 3 kan dorah loro, mboten mawon gampil. Wa inda saiki wa kada yuktafa, mboten. Fa ya min sitate. Wa kada lan halika mengkono-mengkono yuktafa dialap cukup. Yuktafa den ambil den alap cukupi zaujaden ing dalem masale bojo wadon wa abawaini lan bapa ibu ana ab ana ume nggih wa inda tawafuqihima niku nggih sama wa inda tawafuq itu karo tadakhul niku diambil yang besar. Soalnya sulusul bagi itu hakikatnya kan ora ono kan. Niku masalahe zaujah karo abawaini ob karo apa? Om karo ab. Abawaini niku berarti ibu karo bapak. Ya. Wis diambil sing gedhi yaitu seprapat dadi papate sing cukup. Jadi sing luwih akeh, sing luwih gedhi diambil yaitu seprapat. Soalnya sing siji ini sulusul bak. Sulusul bak itu terjadi kan setelah dibagikan atau dikasihkan bagian pasti dulu kan. Baru sisanya dihitung 1/3 niku lho. Nah, niku diambil padha karo tadakhul, ngoten. Masalah zauja karo abawa ini sama dengan masalahnya ketika makhraj dua niku saling memasukkan atau yang kecil bisa menghabiskan yang besar. Kalau tadi kan enggak bisa kan? Turah sepoi sing ndek ke papat, turah siji. Nggih, turah siji. Iki cuman padha karo tadakhul. Wa inda tawafuqihima, niki yang ketiga. Jadi mu masalah mudakhalah, kalau mudakhalah diambil yang besar. Nggih. Kalau sama diambil salah satu. Ya, mu masalah. Kalau mudakhalah diambil yang besar. Saiki nak wa inda tawafuqi manalikane cocoke mahroje ini yaiku den alap cukup bimat rubi wifki ahadi makelan ngepengaken wifike salah sijine mahrojen dipengaken fil akhori nilmene wifik niku sudus dibagi loro 3 3 kali 8 atau 8 dibagi 2 itu jenis ini wifik 8 dibagi 2 berapa? 4. 4 kali 6 berapa? Podoh. Wallahu a'lam. Assalamualaikum.